bunga-bunga paning sak pucaking bukir marbaban sumirat nosate mekolan gunung kowe iki ngopo ratu oyak-oyakan karo batur kae Petrus kae iki karaku ra seneng kae tak sawat sirahe kok ana ratu mlaku kok dijegal sikile iki dinyenekke iki aku tiba diseni-seni karo wah Petrus ora ngajar kok kecoke sirahe ben ayo ratu harus sio-sio ora cocok bukane kok badan terakal bantur-bantur nih kok apake nang aku bareng terus sikile mburi tak sik ngene waduh ya kok ora ngono ora kapok ora wah sipat barat